Itulah maka budaya kambing beda dengan budaya manusia. Nah, dalam kasus-kasus elit Indonesia banyak sekali yang ekspresinya bukan ekspresi budaya manusia, tapi ekspresi budaya hewan, nyolong sakunu kae, gitu ya, dan lain sebagainya. Ngono ya kira-kira ya. Kacamata piro regane? Piro? Piro iku? 500 ribu. 500 ribu. Ya Allah, aku kacamataku iku 11.000 rek. Tuku ndek pinggir-pinggir dalan iki lho aku. Wis akhirnya aku ilang terus, akhirnya gak kacamataan, tak peksa maca kuwi iso maca. Sing ngene iki aku tak peksa iso maca, wis gak ndek kacamata wis. Asline wis tuwek gak iso, tapi aku kandha ya Allah iso. Iso. Ngono, gak angel-angel. Ngono rek, ngono carane nek angel-angel kok nang dokter ganti dhuwit kok.